wae murat mare tak sikat kabeh. Ha kok ming durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa saka Kurawa. Ha kroyoan. Kroyoan. Sampeyan iso nyenggol Semar, mboyong Semar tok peksa ning ngendi jenenge negara Ngastina. Nek gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Bagandana, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene papane wong neter katitean. Ayo, metu jaba. Piye? Metu jaba. Kowe si jab kok metu jaba. Rugi. Wis muhrim kok. Anggo ngapa tet gong kantil dasmu lho kowe. Cangkem elek ora. Kowe mbok yo sing apik ora. Kowe ngapa sing ngajari yo kowe yo. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sang gon-gon ora. Lah kowe malah kurang ajar kowe. Ditokke sang gon-gon kowe. Ora yo ngregeti to. Oh, ora. Ayo, matur coba. Matur coba tutut yo. Lakon makan nang blegegegugegugeg sadulita mel anakku sing tak tresnani anak Anung Hanindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja kandheking pangucap nanging ngababaro dadi pakarti nola gareng. Slamet nggon musowan ngersaning Bapak Tole. Tansah pinanganing kawidadan niring sami kala sowanipun ingkang putra Rama. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabektenipun ingkang abdi pun kala garing kunjung ngersa paduka Kanjeng Rama Semar semban kula. Ndak tampa. Gawe gedene ati ning wong tuwa ora liwat. Pangestu ning wong tuwa tampan ana. Kala garing kula pundhika jimat paripe. Dayanana ing ngasantosan Kanjeng Rama. Pangestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula. Gawe bombong ati ning wong tuwa, prayogakno nggon mulungguh sampun boten kirang prayogi Rama. Petro. Padha slamet sak praptamu panakawan Petro, anakku panenggak. Tansah pinaringaning kawidadan, Pak. Bekti kula kunjung ngersanipun Bapak. Iya tak tampa pangestu ning Bapak tampan ana. Kula pundhika jimat paripe dayana ning kasantosan. Ora liwat prayogakno nggon mulungguh sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabian tulung ngersanipun Bapak. Anakku sing bagus dhewe. Anakku sing iso njunjung derajating wong tuwa. Bagong. Padha kandir harjo sak praptamu Bagong. Selamat Semar. Kurang ajar kancane do pakpek-pakpek kok kowe kok Semar. Pangestunipun Bapak wilujeng nering sambikala sowan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kaunjuk Bapak. Iya Bagong tak tampa pangestune Bapak tampan ana tole. Kula pundhika jimat paripe dayana ning kasantosan amawana kabagyaning gesang kula, Pak. Iya syukur, syukur. Hah. Gawe bombong atining wong tuwa. Dene ora mingkuh kelawan dawing wong tuwa. Titik kelungguhan iki anak-anakku tak timbali supaya sowana ning Karang Kadempel. Dina samengko wis mlumpuk. Aja kaget atimu dene sak gedhagan iki Bapak kok nglumpukke sangganing para kawula sak padukan Karang Kadempel. Mila ndadosaken kaget raos sing manah kula, Pak. Kersane Bapak niku napa? Bapak niku gadah damel pripun? Menawi kepareng kepedharing kathah dhateng ing putra Panala Garing kepareng kula nyadhong dawuh. Lan Bapak menika ndi sedya menapa? Kok benten ngelaradat ingkang sampun sedaya para masyarakat padukuhan Karang Kadempel dipun klempakaken wonten ing bale padukuhan menika kersanipun Bapak kados pundi? Menawi dipun keparengaken ingkang putra Petruk nyadhong dawuh, Pak.
enten apa? Bapak nggadahi kersa napa? Kok anak-anak ditimbali sowan beda kalau adat sabene. Monggo adat sabene iku bapakne duwe niat napa-napa niku ora tau taren karo anak-anak, ngerti-ngerti wis dadi anak-anak mingkari weruh. Ning kok ora kaya sagedhakan menika, bapak kok nglumpukke anak-anak niku kersane napa? Kemarung ambabaro ingkang sejati ingkang putra Petruk nedya nganglungaken jonggo nelingaken karna mastuti sabdo tomo pengdaripun Bapak Semar. Semanten ugi ingkang putra Ragil, Bapak. Kemarang kula nggih nyadong dawuh kagiyat raosing manah kula dene bapak nglempakaken para masyarakat semanten kathahipun tanpa konsumsi babar blas. Iya. Kancane omong ape-ape kok kuwi mesti geseh lho, Gong. Menika kersanipun bapak kados pundi menapa badhe damel kelaparan menapa? Kebarang ingkang abdi pun utawa putra pun Bagong nyadong dawuh timbalanipun Bapak Semar. Menawi Bapak Semar gadah niat sedo dinten menika, Gong ra. Menapa bapak niku ajeng pamit kalian masyarakat? Mereka ulaturi paring dawa yang tetelo kula nedya ngelumah kenasto anya nyuwun ngersanipun bapak derek balitipun paringi pinten kemawon kula namung derek newong nyadong timbalan ini nganglungake jonggo nilingake karno kata-katanya aja podo truk wongin naisokin duwin ide dewi-dewi kue nganglungke jonggo nilingake karno aku ngelumah kenasto nyuwun peparing dateng sampun bapak. Mugi bareng ambah bareng ingkang sejati ingkang putra pun Bagong. Nedya sak biantu dateng boten repotipun Bapak Semar. Menawi Bapak Semar saestu gadah niat ingkang ginebeng wonten wayah. Tenenging penggalih. Sinengker wonten ing penggalih paduka bapak. Kemarang ambah bareng ingkang sejati sengking Purwo, Madya, lan Wasana. Kula nedya anelingaken karna anglumahaken asta Barataya ngemis meneh. Mugi parenga bapak paring dawuh bapak. Andra ingkang kosike ora ngawur. Sing suluk men dalange wae. Monggo bapak kula aturi paring pangandikan. Nek ngrungokke tembunge Bagong iki nek wong ora kulino mesti gampang nesu, gampang emosi. Nek gandeng bapak iki wis kulino, tembungmu mau malah nglipur atine bapak. Kene-kene rada maju. Aku tak kandha karo anak-anakku katelune pisan. Lho gareng Petruk apa dene kowe Bagong? Andra ingkang wis pitulung kasiling samirana mri sekar gadung kong ngas gandanyo maweh raras renaning driya magepokan kelawan donya ing magepokan kelawan uripe Semar dhewe
lan ingkang magepokan kelaran kahanan kiwa tengenku mau. Mesti tak pikir. Lah, iki ngarep tak kandhakake iki olah Sasmita. Ya kuwi Sasmita ingkang wis ndak tampa metu marganing pasumenan. Walah. Nglumpukke masyarakat semenake kok ming rembug impen to, Pak. Impen menika rak kembangipun tiang tilem, utawi tiang nindra, utawi tiang sare. Tiang menika menawi mboten ngimpi, menika malah justru le turu niku angler. Ha kok ping perkara impen kok dadak menyita waktu kula. Lek kula urip ning alam padang dadak suwan kersaning bapak, ming perkara ngrembug babakan pasumpenan. Ning tumrap kula ya wigati lho, Pak. Bapak nyumpena napa? Kok semune bapak li menggalih sanget-sanget. Gong, bapak ki ming rembug impen. Ning bapak ya, Pak. Engko tak tilene ning 1001 malam. Andelora kowe. Apa-apa kok dicileki nggon buku terus dituku. Dengkulmu mlocot. Kaya ngono kuwi ora entuk laranganing negara. Aku ora tau tuku lho, Tru. Aku ki mung titip. Padha wae titip karo tuku ki yo. Senengane kok kowe ki dilaren to, Gong, lek kaya ngono kuwi mulo. Kowe iki keluargamu murat-marit, duitmu ora tokke bojomu mung tok penting ki lek dhewe kaya ngono kuwi. Kok sikik aja doting celebung. Nek kowe nganggep impen kuwi kembanging wong turu, impen kuwi ora tau mbok gagas, ora apa-apa. Mula aku ngandhake wong tuwa kuwi olah rasa, olah Sasmita kuwi mesti padha dipetung. Lah, gandeng bapakmu ki piranganing wong tuwa, mula pendak-pendak ana apa-apa ingkang dak lakoni kuwi tak jumbuhake karo kahanan. Tak onceki. Iki mengko arepe ana apa? Iki mengko kedadeane kepiye kuwi? Tak gathuk-gathukke. Mula wong Jawa kuwi ora luput karo tembung otak-atik gathuk. Perkara luput ya wis ora apa-apa, ning nek bener mbok menawa lagi kepeneran. Oh nggih. Lah terus kula tak nyuwun pirsa bapak niku ngimpi napa? Impen kuwi klebu impen sing ana maknane. Impen kok wonten maknanipun? Garing tuwa dhewe ora tau sinau. Sing jeneng impen ki titiyoni gandayani puspa tajem utawa kacitra kasudarsana kadara dasih. Kuwi saben wong wis padha ngerti. Impen titiyoni utawa kacitra kuwi wancine jam 09.00 nganti tekan jam 12.00 bengi. Kuwi ora wong ngimpi ning wong ketonto. Upamane kaya wong sing duwe pepinginan ning durung iso klakon nganti kegawa ketonto jroning turu. Kuwi jenenge impen titiyoni. Oh. Kaya ngono kuwi kaya truk sajake. Titiyoni ketonto, Gong. Wah. Mulane aku tahu turu digrujuk banyu bojoku. Mergane aku nyebut jeneng Sumini. Merga aku seneng rodheke ra kelakon edruk dadi kegawa ngimpi. Ha iya kuwi. Kuwi jenenge Titiyoni ya, Pak. Titiyoni. Pepinginan sing ora kelakon iki biasane sok kegawa. Ngono. Heeh, tenan ya, aku tahu. Siji digrujuk banyu, loro ditapuk sandal cangkemku. Ha iya. Aku kedaran karo sindan jenenge Orisa, Bu. Nek saiki wis ora meteng e, Tru. Ana wong e. Ya wis ben. Kuwi Titiyoni. Lah Gandayani iki impen jam 12 nganti jam 2. Kuwi impene wong turu tegese wong turu ki nek ora ngimpi jam 12 tekani jam 2 kuwi tegese wong mau wis nglakoni mati suri. Lho iki lho ngelmu cethek ning jero. Ha iya, ayo dikethok. Mati suri, Pak, mati suri. Lah impen sing eneng maknane kuwi jam 2 nganti tekan jam 4 utawa gagat bangun esuk. Ujaring piyai Jawa, ujaring piyai sepuh. Wong sing seneng olah Sasmita impen sing kaya ngono kuwi eneng maknane. Ning maknane kosok balen. Maknane kosok balen. Oke sing ngandhake, nek ngimpi omahe kobong kuwi bakal entuk rejeki sing akeh.
Nek ngimpi omahe woh ketekan wong akeh, kuwi mesti bakale upama percaya mesti bakal nandang dugita. Luwe-luwe wong mimpi dadi manten. Jarene lho, kuwi cepak patine. Wong ngimpi ngitung duit kuwi bakale lara utawa kenggonan penyakit. Ning yen ngimpi mati kuwi tegese dawa umure. Ngono kuwi sok diwolak-walik. Lah bapak ngimpi napa? Bapak ngimpi napa kula tak takon. Bapak ngimpi dadi manten to, Pak? Halo. Ayo ngaku wae. Mula saiki kelompoke anak-anak iki cepat-cepat bapak arep ngekeki warisan. Gong wak jejeli tangan cangkemmu lho. Tak sokot. Iku mesti ngeyel kowe iki ora. Karo bapak kok le mentolomen muni ngono lho kowe. Mengpi apa, Pak? Kok ngimpi kok ora kenyono-nyono. Lah kok aku kerawuan widodari. Ah, kena rabi meneh kowe. Kusike togong kusike. Heeh, kowe mesti seneng karo widodari. Bapak kok seneng karo widodari iki, bapak iki nuwun sewu. Yuswane wis semono. Ke widodari iki ayu-ayu kok. Monggo widodari mau nggawa wujuding kembang tukul saka kayuwangan bajur ditandur eneng pelataran karang kadempel. Lah kok dadi ora kanthi kanyono-nyono. Kembang ingkang ditandur widodari mau tumuli kaya wujud cahya ingkang mubiar padhang ana ing karang kadempel nganti dadi hujating kang padha weruh wekasan akeh para nalindra-nalindra kang padha tekan karang kadempel klebu ndara-ndaramu Pandhawa ya kepengin ngempek marang kamukten cahya ingkang tukul saka kembang ingkang tinancepake ning pelataraning padusunan karang kadempel. Dole, mongko miturut petungane bapakmu, iki dudu sasmita sing elek, iki dudu sasmita sing ora prayuga, ning iki sasmita sing apik, sasmita sing becik. Ketitik, sakwise aku ngimpi kaya mengkono mau, aku uga entuk sasmita. Sasmita napa, Pak? Yen to dewa bakal matedhake kanugrahan. Wondene kanugrahan mau ora ana liya ingkang kudu nampa ya mung bapakmu Semar. Waduh. Wahyu napa pripun? Iya, weh langgeleleng. Wahyu bakal tumedhak mrene kok. Wah, jan lanang apa wedok? Lho kok sih. Ngawur banget kok kok. Wahyu. Wahyu iki lanang apa wedok aku takon? Wahyu iki kanugrahan. Wo, Wahyu bojone Nugroho. Udu. Wahyu kanugrahan ki tegese kae lho wis tau urung crita Wahyu Cakraningrat. Urung aku. Oh. Sing ngertane Wahyu Cakra Suharto. Kuwi bakul sandangan. Wahyu Widayat. Ngerti urung? Urung aku. Nek Pak Widayat pemain ketoprak ngerti aku. Kae Pak Widayat sing judulnya Bu Marsida kae to. Udu kuwi. Terus Wahyu Makutarama. Blangkon. Blangkon dengkulmu mlocot kuwi. Kok iso blangkon? Makutha ya apa? Makutha kuwi ageman ning sirah. Rama bapak. Agemane bapak ning sirah ya apa? Blangkon. Ning kudu Wahyu blangkon. Wahyu Makutha Rama Hasta Brata ngono kae. Bapak ki arep entuk Wahyu model kaya ngono kuwi ning dayane apa, kekuatane apa bapak ora urung ngerti. Ngono to Pak critane. Iya, Petruk anakku sing gagah tur sing pinter dhewe ya ming kowe. Matur suwun, Pak. Lah terus salajengipun Wahyu mau bakal tumedhak ning Karang Kadempel ndayani sakaing para raja Nerpati ingkang katak derekake. Ning syarate kok abot. Syarate napa, Pak? Syarat sing kudu tak lakoni, aku kudu nglumpukke pusaka telu cacahe. Mongko pusaka mau ora pusaka bain-bain. Pusaka pepethinganing jagat ingkang kudu rawuh ning Karang Kadempel. Yen ora iso nglumpukke pusaka telu mau ya ora bakal impen mau kababar dadi kasunyatan ponokawan. Ratune Ratu Tama Pati-pati linuhe Prayoga Dyasraharja Bana
nagari becik-becik parandene tan dadi taliaseng kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupito kang reribeti Om si demadaning pendaping padukuran karang-karang dembel nalika semanten sang midhangetaken pandhanipun iki Lurah Semar Badranaya tinampi sangganing para warga sapadukan karang kadembel dadosaken tintrim madyaning padukuran karang kadembel tambuh-tambuh ingkang den penggalih sangganing para kawula wonten ingkang ametang-metang pangandikaning Lurah Semar Badranaya wonten ingkang digadahi pengajap mugi gegayuhanipun Lurah Semar kasembadan dadosaken tintrim madyaning padukuhan karang kadembel nalika semanten Lurah Semar Badranaya kemawon datan mubah datan musik kasaru geger jawi apa to kang dadi tarunane ora ana kawula ingkang merengkang saking pranataning padukuhan kejawi namung rawuhipun lancur-lancur Pandhawa nenggih putra-putra para Pandhawa satring drep silogeni Bambang Wisanggeni sumawana Bambang Antasena Raden Gatotkaca Raden Abimanyu miwah Raden Hanantaraja dumrajak tanpa larapan kaya kaget kang samya mulat
traksilaniro. Ngajamaken astani lo kale astani lo kale pisan yen ngandika magawe opronto yen ngandika magawe opronto kekuk gek saduli tomel mel a a a a a a kok gawe marem wiwit aku ngomong wong tuane nganti tekan peputra mongko wis gagah-gagah lah kok iki malah padha pating gruduk rawuh mrene nala gareng iki ndara-ndaramu putra-putra Pandhawa padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Wah, jan ya melu marem ya, Truk. Arep ming sak nyawang we. Awak dhewe ya ngerti lair Indra wis anggeni biyen piye. Awak dhewe ya ngerti lair Indra Antasena biyen piye, lair Indra Karkaca Pilandra to Abimanyu piye, lair Indra Antarja piye. Saiki wis kaya ngene iki rasane kaya tuwek kae ya, Truk. Heeh. Aku kelingan jaman lair Indra Gatutkaca biyen. Buayi abang cemplung ke kawah condro di muka dijedi dijer awake buhalunge copoti kabeh ganti wesi kabeh nek ngono kae robot ya Truk. Ayo iya mulo nek nesu awake kaya tembaga. Oh awake kaya tembaga awake dadi balung kabeh dadi wesi kabeh balung apa wesi Truk? Dadi wesi kabeh, orang yole omong kleru ora ya entuk wae. Aku kelingan lair Ndara Antasena mbiyen. Lho, kowe ngerti to, Gong? Ngerti. Sesar kuwi. Wo. Mula ora wonge gleleng to kalung usus. Ho-ho. Mula ndugal kewarisan. Sing lairke Ndara mbiyen Ndara Antasena iki lair nendi? Anu nang ngendi kuwi? Rumah sakit ngendi kono kuwi? Rumah sakit ngendi kuwi iki mung gaweane ngarang kok. Ndara Antasena iki lair ora dingerteni sapa-sapa, ngerti-ngerti goleki bapakne. Yen ning lakone ora kok ndur lair sak kowe ra jaman semono ora nunggu. Heeh. Wong kene wis cetha kok ya mesah ana sing nyetel HP ya Truk. Ha iya. Ya wis ben karang ya kesenengane dhewe-dhewe kok. Heeh. Oh, kae seru banget ding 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 ding. Mongko ya do duwe HP ya pamer apa ya? Ora ngerti aku. Ndara, wilujeng rawuhipun. Kakek Semar slametek aku, bektiku katur ya, Kak. Kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng den. Ya Kakek Semar slametek aku. Aku ngaturke bekti ngersane Kakek ya, Kak. Wilujeng, wilujeng. Kula tampi Ndara Garukaca wilujeng. Ya. Siwa Semar slamet aku. Aku ngaturke bektiku katur. Nggih, kula tampi, kula tampi. Ndara Antarja, ya slamet. Aku ngaturke bektiku katur. Siwa Semar. Nggih, kula tampi. Ndara Abimanyu, iya iya. Siwa Nayantaka slamet aku ngaturke bekti. Siwa, nggih, kula tampi. Ndara Wisanggeni bekti kula den. Iya, nala garing tak tampa pangestu tampanana. Ndara Antasena bekti kula katur ya nula garing tak tampa pangestuku tampa nono. Ndara Garukaca Ndara Antarja bekti kula katur ya nula garing tak tampa ya nula garing tak tampa
Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Iya ya nula garing tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula, Ndara Antasena bekti kula. Petruk tak tampa, Petruk tak tampa. Ndara Garukaca Ndara Tarjo bekti kula, ya Petruk tak tampa, ya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Iya ya Petruk tak tampa pangestu ku tampanana. Ya gong gentenan. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Tarjo, Ndara Abimanyu lanaken bekti kula konjuk. Kok dirata nih, ngentak-ngentaknya waktu meng ngatur ke pambagia setengah jam dewe. Iya Bagong mak tompo pengis tuku tanpa nono. Iya Bagong tak tompo pengis tuku tanpa nono. Iya Bagong tak tompo pengis tuku tanpa nono. Iya Bagong tak tompo pengis tuku tanpa nono. Iya Bagong pengis tuku tanpa nono. Ngandel ora, ora meng pengis tu ta. Ora ono sing kacret sidik-sidik ya. Bagong ya sapa-sapa dijaluki, sapa-sapa ditembungi ora. Wong kaya kebangeten ora. Enun sewu. Lah kok janur gunung kadingaren. Rawuhipun ndara-ndara kula lancur-lancur pendhawa menika keparengipun Kakek Semar. Bloko Suta wae satemene ingkang nganti lawan kadang-kadang kuwi aku. Sampean iya. Lah sebabe Kakang Antasena nalika semono tak kanthi saka Ngrandu Gumbolo, Kakang Garukaca tak jujul ning Pringgondani. Kakang Antasena tak jujul marang Jangkar Bumi apa dene Kakang Abimanyu ya tak petuk marang Tanjung Anom. Mangkir yen. Sampeyan kok nglumpukke anak-anak Pandhawa rawuh mriki niku wigatosipun mung bakal padha tak kandhani. Mitra Sasmita ingkang tak tampa kek. Aku kuwi ngimpi. Lah kok impenku mau banget gawe bombong ati ning Wisanggeni. Aku weruh Kakek Semar kuwi mangku Sang Hyang Candra gumebyar cahyaning Kakek Nayantaka. Wekasan sapa ingkang cedhak lawan Kakek Semar? Kaperbawan marang dayaning Sunar ingkang metu saka anggane Kakek Semar. Wekasan dadi ayem, tuwin dadi tentrem. Atine ingkang padha nampa sarta antuk Sunar ingkang metu saka ragane Kakek Nayantaka. Saka petunganing Wisanggeni Kakek Semar bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula entuk ora entuk sawaning para putra iki bakal ngempek kamukten ing bakal tinampa dening Kakekne Semar. Mula banjur aku nganti lawan kadang-kadangku kabeh ingkang wigati aja nganti keri. Upama Kakek Semar pancen bakal nampa kanugrahan kabejan sarta dayaning kanugrahan mau aja mbok agem dhewe nanging paringna marang para putra Pandhawa dimen padha melu ngempek kamuk ten kanugrahan ing bakal tinampa dening Kakekne Semar. Cah cilik kok pintere ra jamak-jamak. Aku ki duwe anak cilik we petuke ra jamak-jamak. Sapa, Pak? Ya kowe kowe. Ndara Wisanggeni iki arepoke tungen to, semene iki nom dhewe. Ning kok pintere ora jamak-jamak. Ngendikane teteh, ngendikane titis, tur dasare bener karo apa sing tak gagas, bener karo apa sing tak karepake. Nggih, kula nampa. Matur banget panutan Bapak Pindhan ya, Kek, sami-sami. Ning kanugrahan iki mboten ajeng isa kula gayuh. Mergo syarate angel. Lho, syarate apa? Syarate kula kudu isa nglumpukke pusaka. Pusakaning jagat telu cacahe. Pusakaning jagat telu cacahe kuwi apa wae kek? Siji, Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada, angka loro Sekar Wijaya Kesuma, angka telu inggih menika pusaka aran Kiai Nenggala. Monggo niku angel digayuh. Niku pusakaning para priyayi, niku pusakaning para luhur. Nek kula kongkonan anak-anak kula niku menge semaguh tanpa bukti, kakean gunem tanpa guna. Gelem mangkat, gelem makarya ning perkara kasembadan lan orane ora iso dijagake. Mula gandeng nek sampeyan kepengin ngempek kamukten utawa wahyu sing bakal tumedhak wonten ing Karang Kadempel, ya kudu wani mbudidaya. Kudu wani banting rogo meres kinget. Mengkono kek nggih. Ya yen panjenengan kaya mengkono ora usah kuwatir. Aku mengko sing bakal gayuh pusaka telu tak boyo marang Karang Kadempel. Ampun sembrono lho. Ampun gampang ngucap. Mboten. Ucap niku dicundhukke karo kekuatan. Ucap niku dicundhukke karo kepinteran.
ucap niku dicunduk karo kekuwataning raga lan jiwa. Mergo sakniki akeh wong sing kakean ucap ning ora dicunduk karo kekuatane. Bekasan ana tetembungan kokean gludhuk kurang udan. Tom kosom. Allah. Apa kok tom kosom? Tong kosong, tong kosong berbunyi nyaring ngene ya, Tru. Ayo nek cara basa Indonesia ngono kuwi. Omongan uga nek ora ana nyatane. Kene iki engko tak nganyake kene wis embel. Ora ana nyatane, ora ana. Lah niku nek sampeyan sago ya sago tenan, ning nuwun sewu nek ming kandhek wonten ing lahir, mboten sah mawon mengke ndak malah ribet-ribeti. Kek aku karo Kakang Antasena yang bakal budal marang negara ing Ndorowati ing wigati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kusuma. Nek ingkang wa mboten pikantuk, aku nggawa Kakang Antasena nek perlu takon ngamuk ning negara Ndorowati. Lah niku jenenge jilih ning nganggo kekerasan kaya ngenten niku. Niku mboten prayoga. Nek iso ya dirembuk sarana becik. Tak budidaya ngrembuk sarana becik. Aku ingkang sagune ing Ndorowati. Lah terus aku ingin sagu marang negara Ngamarta yun ngampil wotar moku sumo supaya pusaka tak boyong marang Karangka Dempel bareng karo adiku Abimanyu. Matur nuwun. Lah sing teng Mandura nek pancen aku dipercaya aku tak budal ning Mandura Siwa Semar. Aja kuwatir, aku bakal nyuwun ngampil senjata Nenggala Ndara Wisanggeni kali Ndara Antasena Ndara Garukaca kali Ndara Abimanyu. Lah sampean kok ora duwe jodoh? Iya pancen aku mau ngijin. Nek kira-kira tak wenehi kanca purun mboten. Nek pancen diparengake aku gelem. Bagong kowe melu Ndara Antarja. Aku tak arep masuk angin ya Pak iki. Wong mau cangkeme le omong buantere ora jamak. Waras apik kok bareng entuk gawean kok masuk angin. Wong masuk angin kira iso ditebak. Ketoke mau waras ngerti-ngerti terus meriang terus kerokan ya pirang-pirang kowe iki ora terus ngalahke aku ngono kuwi. Siji wong masuk angin, loro wong mati ora iso ditebak. Ana sing lagi tengok-tengok kepengen kedulungan wayu mejang. Ngerti-ngerti modar dasmu kuwi. Kuwi nyemoni bapak kuwi senengane ora. Mangkel aku. Wong aku ki masuk angin tenan kok mbok delok iki didemek. Terus iki bathuk iki. Oh iya panas ngono kok. Heeh. Nek kira-kira madang waras ora, Gong? Anu kuwi waras. Madang kok njur waras ora, tergantung lawuhe. Oh, nek ming tempe ya suwe, telung dina lek waras. Nek sate kambing ya karo tengah jam wis waras. Lah apa sate kambing? Oh iya. Lah tukoke aja kuwatir, nek tensine munggah aku ora tanggung jawab lho. Aku ora tau di tensi ya, Truk. Oh. Uteke ora panas, ora bakal panas wong ora diutek aku. Ayo. Kula suwun nek pancen pun saguh, nggih saguh mawon. Lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Ndika Ndara pun kepareng nyagahi menapa ingkang kula betahaken, muga-muga rancak samukawisipun napa sing dijanjekke dening para dewa saged tumedhak wonten ing Karangka Dempel, sampeyan ngempek dayaning kanugrahan ingkang kula tampi, Ndara. Tang samar pamoring sukma sinukmaya binayuwing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen ing oh gumarenggeng samya pirembagan data sakling mangke dumrojok tanpa larapan praptaning Begawan Durna ingkang miyak sagung kang samya sumewa karya kagiat kang samya mulat.
gawe kaget. Niki rak penembahan Durna to penembahan. Kandak mleguduk swaro kembal Semarante, Semarante. Awela, awela. Iya, aku Begawan Durna Semar. Apa kowe mangling karo aku? Mboten, lah ya sawetara ora ketemu. Sing jeneng mripat tuwa niku ora kudu gagap-gagap to penembahan. Oh, ya iso ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan. Wilujeng penembahan. Selamat tekan aku Semar, niring sambi kolok praptaku. Salam takiku kantor marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi penemban bekti kula kunjuk. Nolok garing tak tampa pangestu kula tampanono. Lho nggih. Bekti kula kunjuk penemban. Oh, Petro kantong bolong tak tampa pangestu kula tampanono. Lho nggih. Sangat anggen kamu dadosaken jimat. Bekti kula kunjuk penemban. Oh, Bagong iya. Pangestu kula tampanono ya, Bagong. Lho nggih. Sangat anggen kamu dadosaken jimat. Dipun sekecai pun nanggenipun lenggah. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Eyang aku ngaturake bekti kunju. Lho, iki sapa iki? Aku wis anggeni, Eyang. Oh, wis anggeni ya putu, putu. Pengestu ku tampan ana ya wis anggeni. Tak gegem dadiake jimat. Slamet Mbah Kakung. Lho. Sapa iki? Aku Antasena. Oh, Antasena putuku kowe. Pengestune Simbah tampan ana ya, Ger. Ndak gegem dadiake jimat. Eyang bekti kula kunjuk. Suarane kaya Gatotkaca iki. Kasinggihan mekaten. Pangestuku tampanana ya tetuka. Kula pundhika jimat. Eyang bekti kula kunjuk. Iki sapa? Kula pun Antarja. Oh iya ya Antarja. Pangestuku tampanana ya Naga Bakindra. Kula pundhika jimat paripin dayana ning kasantosan. Eyang bekti kula kunjuk. Oh iya ya. Anu sapa iki? Janaka. Sanes kula Abimanyu. Oh, Abimanyu putuku cah bagus. Pangestuku tampanana ya Abimanyu. Kula pundhika jimat paripin dayana ning kasantosan. Wah. Durna babaku. Aku katurake bektiku katur. Lho, Werkudara ana suarane kok ora ana wujude. Werkudara pangestune Bapak Tampanana. Niki Bagong, Mbah. Oh, setan ki ora. Tak tingak-tingui. Tak tingak-tingui. Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah, iya. Ya, Mbah. Aku aturake bahasaku. Kok suara gedhe masuk uramu, Kong. Coba balen ana, Kong. Wah, wedian. Kok iso gedhe, Kong? Mbah iki yaene gedhe dhewe, Tru. Mbah ora ora tak apa-apake lho. Ha iya. Kok iso gedhe dhewe aku iki gumun ya. Heeh. Nuwun sewu penemban. Rawuh ndika enten apa wigatos? Lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh, iki ngene ya Semar. Mataku nang Karang Kadempel kuwi ora saka karepku dhewe. Angge pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan nang Karang Kadempel ingkang wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggalihku dudu nalika semono aku tinimbaran dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh. Yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wondene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingentikake dening dewa ingkang paring sasmita karawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjaying bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya ora ketang amung telung kedheping netra. Bebasane ora ketang amung sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Kowe Ngastina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang berbeger marang kumandhange negara Ngastina. Mula to mulya anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Durna ingkang wigati sawana ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin boyong kelawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Durna ning Karang Kadempel iki kadhekake sanggane para sata Kurawa ing wis jangkep nggawa tandu jempana jali-jolan bakal binoyong marang negara Ngastina. Ora ketang mung teleng kedheping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapa Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina, nyuwun menapa menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun Brana Picis, nyuwun wujuding Brana Picis, hargya kencana jamrut hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karang Kadempel menika dipun guru.
ngruki nganggo brana picis. Ngono ngendikane Nang Prabu Duryudana. Mula Semar, prataku nang papan kene kuwi ibarate kaya dene dewaning kamulyan. Ing bakal mene kamulyan marang kowe lantaran Anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh dile wae ning negara Ngastina. Balimu, uripmu bakal mubra-mubru, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane Anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngastina sak lawase bakal pinaringan pangkat nujum paran poro ana ing Praja Ngastina, kowe bakal mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekoso. Coba to. Kowe ora ketemu aku pirang puluh tahun. Mongko saka pewayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang tahun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba. Pendopo nek le pendopo, ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi wangun pendopo? Tur ing atase kowe iki abdi ning para Pandhawa lah kok iki rak lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nanti dilemeki triplek barang. Uripmu kok kaya ora kepenak to Semar. Mula iki ana kalodangan. Yen kowe gelem sowanan negara Ngastina, apa kang dadi kekayaanmu bakal kasembadan. Nek perlu omah iki dimbrokke, kowe mbangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye? Bakal kasembadan waton kowe gelem sowanan negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora meng suweng wujute lombok abang kaya ngene tok peng-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Ning mesti bakale kelakon. Mula kang saka kowe Semar ayo to. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau jangan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Nek yen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina. Oh, Semar. Anak Prabu Duryudana wis maring dawuh karo aku, bahwa Durna sagedhakan menika panjenengan boten saged boyong dateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujangganing negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula? Mboten wonten ginanipun. Menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kalih Semar Badranaya. Mila tinimbangane aku ngusin bali marang negara Ngastina, paripaksa aku ngrudha paksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina, tak rudha mari paksa. Bangga bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti, rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh Semar? Bong, mlebu omah kok cucul jarik. Katokan training ngono maksude piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki, Tru. Oh, mergo nek kebelet mung kari plotro. Dengkul pun melocot orang. Saya terus menang saya terus tak mangsul itu no. Oh iya iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lera kepenak gon ngendi. Kok arep jihad karo Semar, arep maksa karo Semar yang gepe dhek iki nang kene iki apa? Ya bener nang negara Ngastina iki dhek iki pujangga. Nang Ngastina dhek iki wujute guru, guru ning para Kurawa. Nang Ngastina dhek iki pendhita. Nang kene iki dhek iki daya, kudune ngormati karo situan rumah. Ora daya kok dilangap-langap cangkeme kok kenek. Sak penake dhewe ora. Loh, iki ngapa Bagong kok ucul klambi ngetoke tatoku? Waduh. Endi tatomu? Iki nang lengen iki. Ula kok gubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi ya. Apotek nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki wae. Gong ora ngawur gong. Men aku emosi aku. Aku nanti bapak kok nganti ame dipameri brana picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat nek gelem duwe drana picis wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis rasa aku. Kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem tentrem manyes.
arep 39 derajat. Ning kahanane dadi ayem, dadi sejuk. Kaya ana esa. Asih kok. Asih kualik ora. Heeh. Anggepe rumangsane apa? Ning barang ketekan durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntum-muntum ning ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo ketu putih. Kuwi sing suci aja mung sandanganmu putih tok. Ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik. Nek nek sandanganmu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih jeremu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brana Pijesa? Hah, ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk duit, kowe bakal barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku. Saya ora gelem mau. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian, sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggap aku bareng karo derajat pangkat Brana Pijes? Ora. Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe durung ngerti. Bungae lahir karo bungae batin ki mor misah. Ah ora ngerti to menene. Kok goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungae batin, kuwi mesti ngrasake bungae lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungae lahir, bungae batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping celinga-celingu. Mula tanggaku mbrobos kene, mula tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku, anane mung suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane mung numpuk derajat pangkat, numpuk bono pijes karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya. Mangan sedina ping pindho wae tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong mung semono. Ning tak gawe wareg arep ajane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng, anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen Brana Pijes kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora kewedhen nek dibobol, ora kewedhen nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip nang alam padang ki sing utama ki mung bondo donya? Ya ngono wae piye. Sabar kok, sabar ya. Watok ya aku ya ora apa-apa, ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita kanggo idu ora. Hah? Padha ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa, itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan. Aku S8 e. Oh. S ki mung tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa kuwi? Sinten sumerep silit tapi ra gestos kowe. Patoton dasmu lho kok. Kuwi mung ngomongane cah cilik-cilik kok nggo dagelan ora. Kala kula kelas kali kula kula kelang-keling kelingan. Kajuk kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo Brana Pijes nang kene salah nggon kowe. Nek kan kene aku arep pamer Brana Pijes boyong karo Semar, anake ragil sing ora trima. Lho, nek ngono kok wani karo Bagawan Durna? Wah, lah ora tau ndelok wayang ngono. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkune ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kok omong saku ki wani. Kowe tau ngerti lakon Bagong gugat lho. Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora mung ngenteni lek ku crita, atuna aku. Apik kowe
kuwi gayeng dewae murat mare tak sikat kabeh aku ming durna. Apa itu kecil macam mana kok sampean paman nang kene nggawa saka Kurawa akrayaan krayaan sampean iso nyenggol Semar mboyong Semar tok peksa nang ngendi jenenge negara Ngastina nang gumlundung sirahe Bagong lho ora lho iki serius yen ngono kowe wani karo Bagandana sing tak wedeni apamu dudu nang kene papane wong neter katiten ayo metu jaba piye metu jaba kowe sijab kok metu jaba rugi wis muhrim kok anggo ngapa tetet gong tampil dasmu lho cangkem elek ora kowe mbok yo sing apik kowe ngapa sing ngajari yo kowe yo bahane iki kan sing ngajari kowe ora ditokke sanggon-gon ora lha kuwi malah kurang ajar kuwi ditokke sanggon-gon kuwi ora yo ngregeti to ora ayo metu coba metu coba tutut yo lakon makan pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira ndelok polahe Bagong iso guyu dhewe duneke demit yo. Lho kirik. Ngapa ya, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu ngene mau piye? Lho, melindungi Bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Ha kene ana jagung mbok ditokke, Mir. Ora, wah cah goblok ora. Jagung bakarane iki awak kuwi paribahasa. Tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh durna napa piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Mung durna iki kok. Panjen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho le. Ora wedi aku. Lah terus kowe arep kowe sing ngetok ndelke sapa? Iki ngapa iki dhateng pendeli iki? Wah, wow, setan ya ora. Mulane kok kendele ra jamak-jamak. Lah nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus geleleng to menanu apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Main ketok nek Bagong kendel. Dora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mang ketok aku ditonton wong semene kok wah Bagong geleleng tenan jane ya nul. Wancen wedhus tenan. Mbek, mbuh. Ora caturan. Ndara Antarsena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong. Batur sampeyan wis goleke gawean. Nyun ngapunten nggih, Den, ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Kulo ta kowe. Ngene iki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe ora sami lumelu Kurawa wong tak tandangane. Ndara Gatotkaca pancen jos. Bagong ora sami lumelu kowe tak tandangane Bagong. Wah, ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguan karo aku Bagong. Piye, Gong? Iki ora patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku Bang apa mung paitan bokong lho paitan bokong piye lungguhan iki ra mung paitan bokong to wah mbok temandang aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena mung Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena Kurawa 100 ki rasane dadang anggo Kakang Garwaca rasane dadang anggo Kakang Antarja
kakangku Bambung Ngontosena iki nganu iso ngrampungi perkara kok. Ya, Kang. Mbok. Kok mbok apa? Mbok sing sopan iki. Aku ya arep dikoyo ngene iki ya anak satriya, anake bapak Werkudara tok Bambung, Bambungke. Oh, senengane ora kurang ajar karo kakangne kok Bambung Ngontosena. Sing berani kocelok Ngontosena. Tendangi raine ra. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula kula. Pengamuke Kurawa sing didhawuhi Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangka karang kadempel. Njaluk pamit yo, Kek. Njaluk pamit Siwa Semar. Tenguk neng kono meneh mau melayu rono unek kendo rontor sini kok njur jedul kono wan buri omah oh iwan buri omah simbok lagi adus mongko rawang ira ditutup mar mbok kamar mandi neng dikai lawang mbokmu adus no aku liwat dikira kowe diceluk pak kowe ya mara diceluk wanjen setan lanok bagung ora. Untung wis nganggo anduk. Nganggo anduk kok suwek ayo. Ya wis ben. Kakek. Pripun, Ndara? Sinambi ngenteni rampunge makaryaning Kakang Antasena, Kakang Garwaca lan Kakang Antarja. Ayo padha bawa rasa jroning karang kadempel karo Kakang Abimanyu. Nggih, menika langkung prayogi. Mangene pun rampung tentrem, Kurawa pun mundur. Pakaryane didum meninggal. Bisa dadi srana tumedhake kanugrahan. Iya, Kakek Semar. Petro, Nun. Karawitan Karang Kadempel wis samapta ing gati sawiga ing diri. Wala. Karawitan kula niku saking Karang Kadempel niku wiwit saniki wis padha tertib-tertib, Pak. Ming keselan anggotane Bagong siji seragame beda dhewe. Kleru e, Tru, aku wis meneng kit mau ora omong. Meso tok sebut ora. Ya ora apa-apa, Gong. Tak ngapura nek kowe engko ndak malah entekan gedhe. Saya pucet, saya pucet, saya pucet.
ming kleru sagame wis terus tipes. Karena oleh ku mikir jero e. Ayo mergane karang apa-apa iso jukuke sok bojone. Pengumuman iki saka kowe marak ngandake seragam merah. Lah merah iki ana nang loro ora dijelaske sok merah marun atau merah marni. Lho. Merah marun karo merah marni. Ayo kowe sing merah nyeter apa merah marun ben kanca-kanca iki cetha. Ya minta puja-pujake ya sok nek do kleru ikete. Aku memang memuji ngersane Gusti muga-muga aja ikete sing kleru. Apane ndase. Lho, aku kok nganggo sirahe soliken iki lho. Lucu ya Mas. Ambul e bisa meneh. Eh. Santi Mulya to lek. Nggih, ngestoke dawuh, Pak. Nganggu rem,